Ayo, jauh lalu disik yo. Tak ngaji disik iki dirungono sak dindi. Salah TV-ne pecat, halah-halu pisan. Tekan ndi mau sampe ilang gara-gara iku. Dileno masyarakat nek ana halah lu kok leren kok disik. Ana set parani yo, nok ndi halah-halu iku. Nggo sepeda motor. Karena aku sing ngongkon lho, ngono gak aku sing rono lho aku, teman-teman. Sampai hilang gara-gara halu. Kok hilang teman? Wala saka fi anada ora mamang. Fi anada rika yang dalam saat temennya mengkono-mengkono. Dari kasih mengkono rahasia. Karena iku ana apa dari kasir kumu ta'alika niku hubungan dikawa ididin klan undang-undang agomo wairu khorijin kang ora mentu minda songko kawa ididin apanya Gusti Allah nggih apa-apa iku wis ditata melalui agomo-agomo Gusti Allah sing nata supaya iso rapi gak korat karit gak karuan sing jumlah agama ono 144.000 nabi ceritane padha wa maka naming kowa ididin lam yakun hafian wa mau tai barang kana ka ono ma iku ming kowa ididin sang undang-undang agama lam yakun ora ono ma ha hafian iku sepi bidhahiri kelawan dhahiring ma bidwairi ala wiri yang atas liane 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 mau jadi undang-undang agama itu gampangane saya ikut kena diditeni antarane seperti batoknya karo lengane ketujuannya sampean kongkon sembayang kongkon poso iku laopo ya iku supaya iku cara seperti badai supaya oleh lengani terus no sampai sama iso mendengar bisian-bisian Tuhan wakola ngantika sopa sahal atusturi radiyallahu anlil alimi ku keti wong pinter salah satu ulumen tatelu piro-piro ilmu wong pinter iku ono telu pira-pira macem ing ilmu. Lha ngene iki jaman biyen cah critane, engko sampean tafsiri maneh cara jaman saiki, cara ilmu alam. Kuwi makrifat kaya sahal ngono ku biasa ngomong dengan penglihatan rohani, sampean ku iso njlentrehno cara jasmani. Ilmu zahirun, ilmu zahir, ilmu umum lah gampangannya yabduluhu di ahli zahir paring sopo al alim hu ing ilmu zahir di ahli zahir maring ahli zahir kena ono sekolah coro SMP negeri ya kanggo noto donya ono mana wa ilmun batinun ono ilmu jeruan layas sa'uhu idharuhu illa li ahli layas sa'ora amadu ing ilmun badinun idharuhu opo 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 njelentrehno ilmun badin illa li ahli kejobo
Ketui ahline ilmu batin. Tentu ilmu sing jeruan iku delok-delok kene gawe mualimin. Kelase ilmu carane salat, carane poso, carane apa sak piturute. Tapi sing paling abot iki wa ilmun huwalan ilmu huwa ta ilmu bainane kok antarane alim wa bainallah antarane Allah taala. Lha iki nek sampean wis makrifat, lha iki mana mendapatkan bisikan-bisikan Tuhan. Iki sing paling angel. Gak anggere wong iso. Niki cara tingkatane sekelas ngopo? Ya kelas handphone telepon iki. Kelasi lahir akan njlentrehno sapa al alim ing ilmun di ahadin mari wong suwiji nek sampeyan ora bisikan-bisikan ngono jangan diceritakan pada wong liya rahasia antara sampean karo Gusti Allah wis ditafsiri dhewe engko iku sampean kudu njlentrehno cara saiki. Cuma nek ada urusan makrifat, urusan Amerika, Rusia wis kene gak matok akal. Kok iso yo sampai kaya ngono. Lah kaya apa? Wong ngaji nok kene dirungokno nang Amerika, kok iso alate yo sampai ngono. Kok sampai teko kene ngomong nang Amerika muni, iso berubah dadi bahasa Inggris iku piye-piye nan. Iki gak matok akalku. Gak kene roh dhewe sing ngomong gak gak cerita, hati-hati, kabeh konangan. Konangan saiki maling-maling do konangan kabeh, gara-gara alate wis katok, delok no TV. Ya mateni wong wis ngedan, musuhe tak delok we. No TV ini, mateni wong wis ngedan. Karena diperintahno pacare, no tengah jaten, gak ono sing roh. Lah kok metu internete katok gambare. Jadi repot ya. Kecekel. Sak sing ngongkon pisan pacare kecekel. Padahal gak ono sing ngerti. Nok tengah jaten, delok gambare tak wasi ae. Nok TV. Jadi saiki gelem jero pondok ta bocah ngaji kabeh lono metu gambare cah wedokan. Nyolong nok pondok lanang. Nyolong wis ping 7 pisan nang ngono. Kok gak didelok nok internete. Wedok kene tau konangan. Wis hati-hati kabeh saiki. Waqala ba'dul arifin ngendika setengah wong makrifat. Makrifat yo pinter roh jeroan. Ifsa usirri rububiyah utawi nyeritakno rahasia-rahasia tatananing Gusti Allah kufrun dadekno kekafiran. Iki yo jero banget. Ojo nyeritakno sampai terlalu jeru lho. Ring wong sing durung mampu. Dadine malah dadi kemusyrikan dadine gak karu-karuan. Ngene-ngene iki kudu kok cara saiki ngono ya. Lah sampean ngulangi ilmu matematika, sing diulangi bocah TPK, ya bocah TPK ya bodho. Sampean merintahno ngapalo surat Yasin sing dipenak bocah TPQ ya nah kufrun maksudnya emang bodoh lagi maksudnya begitulah. Dadi sekolah kudu ana trap-trapane dhewe-dhewe ngapsiri sampai iso kaya ngono kok rahasiane pangeran sing kena nampa kelas kelas S1 lah SD gak kena diulangno jujur-jujur nemen-nemen mundak bingungi itu. Waqo langan diko sobat duhum setengah yang ulama li rububiyah kedua tatanan-tatanan yang pangeran kapi toto rapi sing dari ilmu alam sampai sudah di obat-obatan apa sapi turute itu termasuk rububiyah tatanan yang pangeran tiap dua godong ono kandungan ini ikur sirun maksudnya utai rahasia lauzuhiro labato latin nubuah lamun den terang nopo sirun
Lapatah ikini batal aruan nubuwa kenabian. Kenapa kok dikongkon sujud? Kenapa dikongkon maca kulhu? Iku rahasia-rahasia ketuhanan. Sing ngerti mek nabi-nabi tok. Kenapa kok Fatihah? Ngono getaran-getaran khusus. Sampai kenapa kok babi celeng diharamno? Kenapa kok minuman keras diharamno? Kok ada rahasia tentang urusan ketuhanan. Mesti ono dadi ono kerusakan apa sak piturute ceritane dawa. Wali nubuah lan kute sifat-sifat kenabian sirun teh rahasia. Saiki Quran hadis lah. Iku ono rahasia. Lau kusifa lamun den buka apa sir la batal al ilmu yaktine batal apa alim ilmu. Rahasia niku jero sing penting kita gak usah ngerti kenapa sih takbir kok ngono. Kenapa sholat dhuwur kok patang rekaat, kenapa subuh kok merong rekaat itu ono rahasia. Sing hubungane dengan ilmu alam. Gusti Allah sing nata, ilmu alam ku sunnatullah. Walil ulama kedua biro-biro ulama bila marah Allah sirun teh rahasia. Tapi Gusti Allah sing gawe ulama kadang ono pinter umum, ono pinter agama. Nah iku dosa ngetrapno. Lau azharu lamun padha jlentrehno sapa ulama uwi sirun. Lapa tolak dikini batal al ahkam biro-biro hukum-hukum. Nah ini kabeh ku butuh wong tuwa. Indonesia iki sulite saiki gak ndek wong tuwa. Wong tuwa paling top gak ana kuwi kaya Pak Harto biyen. Pak Harto iku kaanean donya. Wong ngakoni sakwise gelem nyeleksi. Tujuane mbuyarno PKI teko Indonesia iku Pak Harto. Wong aneh biyen iku Pak Karno iku wong aneh wong tuwa. Tugase mbuyarno londo teko negara londo, teko nopo Indonesia. Rasane ndelok wong tuwa gak ana. Sopo yo sing iso dadi tuwa sing iso nata. Pondok nek gak nduwe wong tuwa geger. Gelut sak kancane. Lah rata-rata pondok saya wong tuwane do ilang, wis mati-mati gak ana sing nyukuli. Goyang rep pondok sumbre calon agung pimpinan calon kiai sak Indonesia dari pondok. Pondok. Wa hadzal qail utawi ikilah wong kang nyeritakno iku ilam yurid lamun ora ngarepno sapa hadzal qail bidzalika kelan mengkono-mengkono qaul bidzalika butlanan nubuah ing batale kenabian-kenabian maksudnya apa toh kok sampai upaya diceritakno aduh gak ana gunane nabi ditugasno. Maksudnya fi haqi du'afa ing dalam haqi wong apes-apes. Wong nek gak durung mampu aja diceritani tentang urusan sing jero-jero membingungkan. Saya nek kene belo sampean diulangi carane bongkar mesin pesawat ya tambah sampean bisa ku ngomong apa sono kene diulangi ngomong bahasa Jerman malah miso-miso gak ngerti iku maksudnya iku kok sampean gak mampu bahasa Jerman riku suri fahami kalau cendeke pengertiane doa fa'ma fama dakarahu laisa ala wa ma ta barang dakaro kang nerangno sapa alqa'il wing ma la kok ceritane sampe jero ngono saiki bar iso jlentrehno sa iben dakarahu. Tapi nek dijelenter no temen ya gak ana pertentangan jangan katoke pertentangan sing diulang no, no alia kan gak podo mbene ibtidaiyah ndak sama tapi sejati ning perkara gak ana pertentangan iku ana kelas-kelas ilmu juga begitu wis kelas iso mendengarkan bisian-bisian Tuhan siji maneh iku lho sama ngrasakno bisian setan gak iso ngrungokno. Wa annal kamil saat temene kang sempurna man layut biu nuru ma'rifah man yaiku wong layut biu kang ora nuru ma'rifati nuru waroi
orang nutupi atau fa mateni ya, nutupi nuru makrifat atau sinare makrifate man nuro waroi wa anal kamen man lait piyu nuru nuro ing sinare waroi wiraine wirai kopo ta cara saiki iya pokok jeruane kurang benak, pengalaman kurang benak, gak secara jone gak ono. Mun kelas tinggi, apik kelakuane, sifat diare diare wira ini. Gak ono cara jone ayo apa cara jone wira ini. Jerune tata krama niku maksud wira ini. Wis gampangane antara kemampuane dengan pengalaman iku sakjane gak saling nutupi. Wong tambah dure pengalamane, tambah dure pengertiane. Begitulah gambarane, pengalamane tingkat alia gak padha karo pengalaman tingkat ibtidaiyah. Piye bisa sampean sampai to kelas makrifat. Makrifat iku wis bisa melihat dengan mata hati. Wa milakul waroi an-nubuwah. Utai pusate wirai, banyak wirai mana hasil kelakuan anubah kenabian. Nabi paling dur rialate. Saya nabi bisa melihat dengan mata hati, dengan telinga hati, iso langsung dengan bisian Tuhan. Cara saiki padha karo televisi. Bal-balan Amerika sudah dilihat di tempat tidurnya. Ini podo. Contohnya zaman saiki. Mas Alatun, Pak Ingkulta lamun takon sopo siro. Hadil ayat utai kila ayat-ayat Quran wal akhbar lan hadis-hadis. Iku ya tatarok ilaiha takwilatun tumeko. Ilaiha maring ayat akhbar. Takwilatun obiro-biro takwilan-takwilan. Takwilan ya bahasa Arab lho. Coro jone apa? Penjelasan-penjelasan. Bisa ditakwili, bisa ditafsiri ngono, tafsiri ini. Quran hadis saya bisa dijelentreh namanya lho. Oh cukup persis. Opo anane lho iku nama kebodohan. Tadi iso dicocok-cocokno. Lah nyocok-nyocokne iki aja wong bodho ancamane abot kudu pinter. Wani nyupir motor kok aja dadi wong gak iso nyupir natap-natap. Sampe ancamane abot to nafsir Quran hadis nek ora mampu. Tapi sampean calone mampu. Sampe gak sama sapa maneh. Jodi-jodi. Fabayyin lana. Mungkin cerita no sampean ana marang kita kaifiyat ikhtilafi zahir ing cara-carane beda-bedane bidane-bidane hukum-hukum kang zahir wal batin hukum-hukum kang batin. Ana hukum kang jasmani nek tangan kena tembelek najis. Tapi ana hukum batin rohani nek tangane calanang gawe-gawe itu batal. Iku rohani. Tapi yang jawel tembelek gak batal wudhu nih. Aneh nih. Tangan gegem teletong wudhu nih gak batal. Tanang ya tangannya cawe itu ndawil wong lanang batal. Ada apa itu? Itu namanya zahir dengan batin. Berarti luwih najis cawe itu timbang tembelek lho gak ngono jah maksudnya. Fa'innal batina sak temene hukum batin ingkana kulamun ono po batin munakidon kemelawani li zohir mare hukum zohir lagi saman kukutu iso njelentreh no. Tujuan kita kan hukum batin, hukum rohani. Kaya apa nek pertentangan dengan jasmani iseng roh sampean ku
sing diikuti yang mana ini ki? Kamar kok yang teman. Fafi mongko ikain dalam batin ibtalu syar'i utai membatalkan hukum-hukum syariat. Dari hukum syariat iso batal, contohnya kaya wudhu. Wudhu nang batal gara-gara kejawil cawedo, iki apa? Jawil cawedo kan batin, kok di dalam hati ono kerentek. Tapi syariat wudhu iso batal. Wawaw tawi ibtol iu kauluman pengucapi wongkola kang ucap man innal hakikat saktam hukum hakikat hilafu syariat ku akeh sing bedo karo hukum syariat akeh lho hukum hakikat sing perbedaan karo syariat syariat hukum jasmani hakikat hukum rohani iku pirang-pirang lah wudhu adus iku urusan-urusan rohani bukan urusan jasmani. Tanpa niat gak dadi sholat ya rohani, tapi rukuk sujud ya jasmani. Iku campur aduk iku angeli. Bahwa innal hakiki lafu syari'ah wa wa utai kauluman kufrun dadi ana kekufuran. Kadang-kadang malah maksud kapur yo kaya-kaya gak percaya Gusti Allah. Tapi delok-delok dhisik lho ngene iki. Cukup usanan kelas berat kabeh. Kodono kaya-kaya Gusti Allah ndak ada. Kaya-kaya kabeh teko urusane jasmani. Nili ana syariat karo sak temene syariat ibarat niku tetembung. Ani dhahir sangka hukum dhahir, hukum dhahir diarani syariat. Wal hakikat hakikat ibarat niku tetembung ande pada hukum jeroan. Hukum rohani gak kak podong contohnya dosa paling gede kenapa kok mangkel mangkel itu rohani lebih gede itu ngampeng kancane jadi oh iya iya dosa paling gede medit medit itu rohani eman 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 bukan jasmani nanti lebih gede dosanya medit timbang nyolong. Nek delok to hakikat soal medit iku rohani, nyolong iku jasmani. Nyolong iku syariat, medit iku hakikat. Wis iso bedakno alon-alon, wis ana bedakno antara jasmani karo rohani, antara hakikat lho dengan syariat. Kene bedakno terus angel sampean nek kutak kutek dhewe-dhewe sampe dadi makrifat. Wa ingkana layunakidu bahwa wa ingkana lamun ono wa ingkana lamun ono po zuhir iku layunakidu ora pertentangan ora syariat dengan hakikat apa zahir huing batin nek ngono fahuwa utawi zahir iku huwa batin nek ngono ya padha mbiyen gak pertentangan. Nah iki sing karo sampean iki juru banget to iki gak diangan-angan gak iso fahuwa huwa fayazulu bil ingkisam mongko sirna bihi lantaran layu khalifuhu. Nek gak pertentangan antara zahir batin ya gak ono al ingkisam apa kebagi-bagi padha wae nek ngono. Contoh delokno dhewe engko. Contoh apa antara rohani mbek jasmani kok padha. Nek ora gak usah dibagi-bagi dianggap padha. Walaya kuna ora ono. Li syar'i kedue syariat. Walaya kuna li syar'i sirrun apa rahasia. Layu sa kang ora kena den umum-umum napa sir. Bali aku no bali ono. Al khofi wa jaliu apa hukum khofi hukum samar namanya hakikat mau wajar hukum terang-terangan syariat wahidan iku padha malah dadi padha. Nek kapan kira-kira iso mlaku bebarengan.
antara rohani karo jasmani wis karuan. Iki lho angel iku sama nata-nata contone kaya apa sing padha. Contone kaya sing pertentangan. Pak lam ngerti ya sira ana hadi soal sak temene iki lah pitakon ku membingungkan. Yuhari ku gerak nopo ada soal khotban adiman. Yang jaru khotban adiman wa yang jaru ila ulum kasafah. Apa cara gambar ini kata-kata khitab man benae. Ana ada soal yuhari ku khotban adiman ing makna gampangane apa? Cerita Kang Agung men gak repot-repot temen. Wah, iki butuh penjelasan yang luar biasa. Urusan sudah urusan rohani jasmani. Wayan jaru ila ulumayan nyeret. Apa ada soal ila ulumil mukasyafah ma ilmu-ilmu mukasyafah. Ilmu langsung bisian-bisian Tuhan. Ya moro iso, moro iso. Ya mbuh nyatane kaya Sunan Kalijaga gak tau mondok nyatane dadi wali nomor siji. Kanjeng Nabi gak tau mondok kaya sawang moro pinter setengah mati. Ilmu-ilmu mukasyafah. Wa yakhruju an maqsudi ilmil muamalah. Lan metu apa-apa hadas soal an maqsudi ulumil muamalah sangga tujuan ilmu-ilmu muamalah. Ilmu kita kan ilmu urusan muamalah, urusan jasmani. Rohani kita gak mampu nyeritakno tapi saidik-saidik disindir. Kita kan harus membayangi kutu ruko, kutu sujud, kutu ngene ku jasmani kabeh. Poso gak le mangan, gak le ngombe ku jasmani kabeh. Nah tujuane rohani ne alon-alon ku iso dhewe. Wa uta ilmu muamalah iku ghoratu hadil kutub. Tujuannya ikilah piro-piro kitab. Kitab ini tujuannya kan ilmu mu'amalah. Tapi gue bisa dewe sama ilmu mukasyafah. Yang rahasianya gak awal kan Nabi takon pisau ya Gusti Allah roh ya tentang masuk mukasyafah kan Nabi takon pisau ya kulir ruh min amri robis kan nyandak kan nyandak takon roh tapi kita kudu ngerti alon-alon. Tekan Nabi bisa Gusti Allah. Apa mana sampean? Final aku saat temen kepercayaan, kepercayaan ku urusan rohani lo. Ibadah rohani, ibadah menungso sih nonjuru niati. Allah tidak karena kang rano ing sunha ing aku it. Iku min akmalil kulub, saya perlu kelakuan kelakuan yang menungso sih nonjuru niati. Aku itu kelakuannya menungso sih nonjurone hati wong kepercayaan bukan kelakuannya tangan sikil wakot ta'abat na lan teman-teman dan tugas no sopo kita dan tugas no dan perdi-perdi dan tugas no kita kita lagi ya kelawan nompo akoit bil kobol kelawan podo maknane kelawan nompo atas dikelan percaya biaktil kolbi kelawan kepercayaan yang hati alaiha yang atasi aku itu wajib percaya nah percaya kelakuan yang hati bukan cangkem cangkem yang aku percaya cak hati ini gak pernah gak bisa kepercayaan itu kelakuan yang menungso sinok jurunya hati bukan cangkem yang menungso iki masih rasa boya sampean dewi iman termasuk yaitu kelakuannya hati percaya Gusti Allah percaya Rasulullah labi ayat tawasol ora kelawan yanto tumeko ila ayang kasih falana sampai yanto kebuka lana kedui kita hako iku apa sejadine hako iku sejadine sejadine aku ikmah. Jadi kabeh kepercayaan hati. Sampai kapan ya sampai kita bisa buktikan no. Terus percaya temen tah hati sampean. Bisa ngelakuin itu menungso sih nak jurune hati.
Fa'inna dalika saat temennya mengkono-mengkono ayang kasifa ail ingkisaf ya ikulam yukalaf ora dan pekso-pekso bi kelawan dalika kafatul khalqi sapa sekabing para menungso menungso gak kok dipaksakan sampai iso percaya nganggo ati gak soalnya gak mampu roto sementing cangkem wis muni asyhadu alla ilaha illallah ya wis bebas soal jeruan iku urusane Gusti Allah menungso gak dipaksa sampai jiwa loman nah, tapi lho loman itu perasaan hati saya gak di duit benek di perasaan loman wis podo mbak wong sing loman dundum duit wisan supaya cek loman di janji ganjaran ganjaran itu masih spirit tok lho supaya sama cek iso rohani ini iso sing mulai dari akhirat ku rohani menungsolan akal walaula anna ulamun orang nopo sak temene walaula annahu ail akoid gak apa-apa akoid terus akoid nih hu tapi gak apa-apa iku minal akmali setengah saya biro-biro kelakuan-kelakuan lama aurat nahu yuk dinara nyerita sama kita hu ing akoid biadal kitab yang dalam ikilah kitab upamane gak ako itu gak termasuk kelakuan sing diwajib no marang menungso gak mungkin dicerita nono kini padahal ako itu urusan rohani kepercayaan urusan rohani nah kitab ini kan urusannya urusan jasmani nah ikilah kadang-kadang sing ono sing katut pisan walaula annahu lamun orang sak temene ako itu iku amalun zahirun kelakuan kang zahir amalun amalu zahir qalbi kelakuan zahiring ati jabaning ati la amalu batin ora kelakuan jeroning kalbu lama aurat naikin ora nyeritano ingsun Imam Ghazali hu ing akoid fi syatril awan dan bagian pertama minal kitab soal kitab ihya ini jadi koyo-koyo tentang kepercayaan itu no kene dipadakno karo yaiku kelakuan jasmani gak kelakuan rohani buktinya diceritakno kitab ihya diceritakno jasmani tapi ya kudu balik mana kudu ngerti lho sejati ning perkara kepercayaan itu urusan rohani tapi no kene disindir-sindir konek saman kepercayaan ga iso ya ga iso dadi wong mukmin kaya apa wis ta melanggar titik kitab iki melanggar nyeritakno masalah rohani apa iku akidah kepercayaan iku rohani bukan cangkemi tapi bungsu ati wa innama al-kasfu ambil kebuka yang ati al-hakikah bungsu hakikat lah ati menungso nak jerone ati sama iso makrifat iso pinter iso apa wae ku tawi yo al kasfu ku sifatu sirril qalbi sifate rahasianing menungso sing nak jerone ati maksude lho sama iso mukasafa kebuka atine iso pinter iso makrifat iku rahasiane menungso sing nak jerone ati buktine wong jejeran podo rupane tapi nek kapan gak podo jeruane sitoke makrifat rosetan jin sitoke ngerasa rosetan wedhus gak katok gak podo angel banget selidikane sing ngerti mek ya Gusti Allah lah sama ibadah sama iso dandani rohani sama iso makrifat moga mantep sembuhkan illallah sama la ilahane sirno kabeh apa sumber itu kok Allah wa badan jeruaning kolbu batinu walakin tapi idan jerul kalam nalikane wis lumaku apa kalam nih ngomong kadung ke belanjur-belanjur yang ini ki ila takhri ki
khoyalin maring gerakno pira-pira bayangan-bayangan fi munakadati dzahir dalam pertentangane hukum-hukum zahir wal batin lan batin tapi napa njlentrehno lak ga iso nek gak njlentreh rohani bedane apa antara rohani karo jasmani ya iki nek gak dijentel cangkem gak iso. Iki kita rohani ini kok kan wala buta mongko ora kono ora. Mingkala min songo opongan wajizin kang ringkes. Fi hale dalam ngudari di paling penak ya. Batin aja rohani batin. Tadi kudu diceritakno lah urusan-urusan batin. Saidik-saidik no kene nek gak ngono malah gak iso samanku. Melanggar iyo nyeritakno urusan rohani gak melanggar kaya apa. Nek gak diceritakno sampean gak ngerti tujuane salat iku apa. Rohani nek tujuane poso iku apa, iso gak mangan gak ngombe gak awah nek ngono akeh tunggale. Paman kuala utai sapa nang kuala ngucap man innal hakikat saat temani hakikat bedani hakikat asyariat yang syariat awil batin hukum batin yunak itu pertentangan apa batin adalah hukum zohir ya. Nak kuala sih ngomong hakikat dengan syariat itu tidak sama zohir dengan batin tidak sama ikilah repotnya serupa tapi gak podo itu angel ngono wong ngomong ngono bagaimana bahwa utawi man ila kufri maring kekufuran kufur gak percaya Gusti Allah kaya-kaya dari tatan ilmu alam itu masuk kufur akrobe kule mark-mark miru maring man ilal iman maring iman iman kabeh percaya kabeh sumber itu kok Allah ila Allah kita gak waras sumber itu kok pilih termasuk kemusyrikan, kekufuran itu waras, sing marah pak dokter itu termasuk wis kemusyrikan, tapi ojo dijeruk-jeruk no ngono bloko wong kemusyrikan akeh sing harus dilakoni demi apa? Demi cek iso mlaku kabeh wong iso mung jari gak-gak lah yang tak sudono lah sama nglakoni pirang-pirang tapi gak rumongso tapi jadi gede-gede no, yang penting dengan di kepercayaan ono pangeran malah diane Allah titik. Ataupun ono sing iso nambani liane Allah biasa. Iso paring duit liane Gusti Allah itu barang biasa. Apalagi menghormati Pak Presiden hormat gerak nih. Podho karo menghormati Gusti Allah itu barang biasa. Jadi jeruk-jeruk no. Balil asroru balil utai biro-biro rahasia-rahasia. Alati kang yuhtasu biya kang dan khusus no biya kelawan asror al-muqarrabun sopong kang dan parek-parek namara Allah muqarribun kalau berdoai lah lah saya kira rahasia-rahasia yang diberikan pada wong sing makrifat poro nabi-nabi poro wali-wali kok iso ngono yo itu kabeh Gusti Allah sing paring yudri kuha namoni ya ing asror wala yukar wala yusyari kemelan orang barengi hum ing mukor robun hak bituruti al aksar sopa ake menungso fi amani ya ing dalam praktek no al asror ma ane makrifat kaya wali songo kaya nabi-nabi kaya Abu Bakar Umar Utsman Ali yo angel-angel gak anggar wong iso kaya ngono iku. Niku sampe Ibnu Abbas ngomong ngono, aku kok nyeritakno panane ilmu ku temen sama ketok gulu-gulu. Ibnu Abbas ngomong ngono. Karena apa? Dia itu makrifat. Bisa melihat dengan mata hati. Bahkan kaya-kaya akeh sing ibadah jasmani pertentangan dengan rohani.
Wong nek makrifat kadang-kadang nyeli mergo apa? Melihat dengan mata hati. Yo wis jare ngono ae. Kok critane wali songo biyen. Nek gampangane begitulah. Wayam tani una. Wai gak enak ya. Wayum tanah ono we, wayum tanah ono anda cegah soal mukorobun. An ifsha iya songom biwara ono. Asror mundur, rahasia rahasia mo tepat ono asror dulu mo. Rondi, iyo, gak kena diumum sampai nek kapan nih sungguh isoma aripati dede ojo cerita cerita ono tutup mulut temenan. Terus sama kadang-kadang salapan iso sing aneh-aneh. Tapi hati-hati kadang-kadang itu bisian-bisian setan loh, bedanya bisian setan dengan bisian Tuhan itu wangilis setengah mati. Ini gitu. Nanti terus ya mau. Anif sa'iha ilayim maring al-aksarun ya. Turja'u ila khomsaidi aksamin. Turja'u kemudian balik no opo asror ila khomsaidi aksamin limo biro-biro bagian rahasia-rahasia Tuhan sing dibisik no marang wong-wong makrifat-makrifat sing gak oleh diumum no masyarakat itu kebagi dari limo sama oleh bagian di kira-kira Al-Qismul awal dari bagian pertama ayakuna yanto ono asyai apa swiji-wiji fi nafsi yang dalam awak dewi ning syik daki kondiku lembut banget biyen ngomong-ngono saiki padha karo handphone telepon iku lanya moso ono ta halo no Amerika halo ada apa lho ini termasuk daki kon biyen durung ono teleponnya dia ke makrifat. Aku suwen sama iso dengan halo malaikat Jibril dia ada apa lah sampai iso ini sang roh gelombangnya malaikat Jibril takilu kang ora mampu aksarul afamu kake pengertian andargi so ngenemoni marang syai'u ini wong-wong biasa gak mampu apa nyeritakno tentang urusan gawe telepon handphone sing iso pabrike no Jepang kono wis konangan ono opo ya mau sajane kabeh di wenakno Indonesia ya tapi Indonesia durung mampu sampean Indonesia lengkap gunung-gunung watu opo sing iso ngetokno getaran-getaran apalagi no Kalimantan wah sing paling no Irian sing dikeduk Amerika wah iku rahasia luar biasa iku mesti ning ojo oleh temenan nek iso bisane sampean dadi pimpinan Irian aja oleh dikeduk sakliyane kanggo Indonesia. Oh. Rahasia-rahasia ketuhanan liwat batu-batuan apa lemah iku nek kono kabeh. Ya kelas kecil lho saiki contone kelas cilik. Iso ndadekno ndok pitik, iso ndadekno daging pitik. Lah kok lemah sing tak giling ngono. Delokno. Lemah itu kandungannya apa nek pitik dipakani lemah iki mesti nek umure pitik 6 wulan gek gelem ngendhog lho nyatane 2 wulan wis kena disembelih iku ada apa iki nek nyelidiki ngono iku sama nggih wedhus ngene Malang dine wedhus iku 2 taun gek disembelih saiki wedhus 14 disembelih kuwedi ret iki teko apa teko ilmu ngene iki lho kabeh Gusti Allah sing gawe. Iku sing takil lu aksaru afham. Tapi kene belajare nekakno guru sing mbandani PT Agrindo teko Jerman. Yang tani iso padha banyu ngombe aidat. Iku teko kono ya ilmune diulangno kene nyatane iso. Padha mbek aqua arek ngombe tok sama arek ngombe tok. Jajal iso sampun gawe ngrasakno ayak diawek kudung sampean entek kudung sing ayak banyu. Lho kok iso ya iku ilmu-ilmu kaya ngene iki takil lu aktarul afam andarkihi
angel wong bisa nemokno banyu ngombe nok pondok karek mancur wis padha mek aqua. Payung tasub bidargi ngoten khususna bidargi lekan nemokno syai'u mau. Al khawas apa khusus-khusus sing bener sapa? Jerman kene nyatane ga iso. Nah. Tapi kene iso mraktekno Jerman sing ngulangi. Sampai kelas iku. Wa'alaihim Al-alaih yang ngatasi Al-hawas Al-layaf syawin Tau jombi warak no hawas Bu'ing syai'un Ila wairi ahli marini ahline Syai'un Tadi ini saman bisus Katok mulaikat, katok jin, katok setan Upamanya jadi ulang aja kandak-kandak Bucah-bucah sama bingungi Perasaku loh sekitar 20 tahun yang lalu ngono wong aku makrifat ngajak aku reng pesarean tengok-tengok wetane pesarean tengah wengi perasaku ya sing dijak wong itu gendruwo aku tidak apali jarene omongan dengan Sunan Derajat ngopo wele-wele aku apal kok gendruwo buah bonane jin wong jare makrifat omong Sunan Derajat padahal aku gendruwo lho mbetak no angel lho Imam Ghazali pek apa kak bang Syam Tulko Tresena pek bingung ya meh gak rom mbetak no antara Gusti Allah barek setan no ngone mana kek pono hati-hati lho ngono katok ngono pirang-pirang akhirnya sing penipuan gendruwo itu pembekuan daripada setan sing mesti percaya gara-gara dihubungi menyan beda no antara gendruwo marek malaikat keuangan nek sama makrifat ya nek gak pinter dhisik ngaji kaya ngene iki baru iso bedakno nek mulai mata hati bisa melihat akeh tipuan setan sing dadekno kemusyrikan bahkan dadekno kekafiran nek fayasiru dalika iya mongko dadi apa dari kamu ngono ku ail ifsa layah sawu ifsa biwarakno fitnah tanah fitnah alaihi marang ghairi ahli malah dadi sumber fitnah dadi dukun abangan gak karuan kene pian munyer jaman tahun 7 bulan premono mumet dari dukun ke dukun wis walung wae nek telung agung ngono pinter parane gak sitok kene seneng no. Lah kayak mau dukun-dukun itu ya sing dadi bolone gendruwo perasane malaikat padahal gendruwo setan faya siru dari fitnah tali khaisu taksa siru sekira orang mampu khaisu taksur afa mau pengertiannya huayru ahli anek gak mampu gak tau belajar kayak sama ditoto mulai TPQ sampai S1 jurusan ma'ahat ahli ya gak iso lho anik dargi hai su taksur afhamu anik dargi songo nemo nito nompo wa ifa usiri ruh utai rahasiane utai nyamarakan rahasiane ruh menungso senok jurune ati diarani ruh iku nek wis krungu bisikan-bisikan gaib kudu disamarno aja kondo-kondo sama kudu sembedakno waqafu rasulillah lan nyegahe Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an bayani sing nerangno an bayani sing nerangno sirruh sampai nek kapan bisa melihat dengan mata hati bahkan kanjeng Nabi sendiri loh gak oleh njelentreh-njelentreh no delok-delok disik sapa wangi iku min hadzal qismi sing saiki lah bagian sampe belajar iku jarengku sesuk gak iso wiritan to rekod sak piturute
Fa inna haqiqatan sak temene sejatine sirruh iku memang setengah saking ilmu-ilmu takilu kang ora mampu al-afam wa biro-biro pengertian-pengertian andarki saka nampa sirruhmu au ta dalkisem rahasiane tentang urusan rohani sing ditampa dening menungso lan akal sing nang jerone ati iku akeh sing jasmani gak mampu lho. Menungso gak mampu dadi nek durung makrifat aja diceritani iku mundak membingungkan. Wis padha karo sak durung S2 aja diceritani lho aja cerita ring tingkat SD lho. Gak mampu, gak mampu. Kita gampang ini. Watak surul auham. Podoai, orang mampu apa pira-pira auham, waham-waham. Perasaan-perasaan dan penyono-penyono kene. Antasa wuri kundi sogon. Sogon nyeritakno, surah nyeritakno. Kundi sejatine. Sejatine siruruh pengertiannya menungso gak mampu nyeritakno ruh apa itu gak mampu tambah membingungkan urusan jasmania wala tahtunan aja nganti nyono temen siro anna dalika saat menungso siruruh lambi aku noraono dalam itu nyono elek kanya nabi mampu kabeh tapi gak diceritakno kos yang diceritani gak kira mampu sama kebingungan mongke cerita tentang sejati ini suwargo neraka bingung no kok fa inna man lam ya'rif ar-ruh fa ka'anna lam ya'rif nafsahu wis tak waktu ini gak ada titik terus nanti esok ganti siji ne faslun utawi iki kuno fasal fi zikri ing dalem nerangno tarjihi la ilaha illallah keunggulane la ilaha illallah ala sairil kalimat ngalano sekabeng pira-pira kalimah-kalimah iki padha karo kandungane. Kenapa pace vitamin C ini paling akeh ngalano buah-buah yang liyo tuh? Nah, saiki kenapa kandungan la ilaha illallah ku luar biasa ngalano marang kata-kata liyo? Sampai koyo-koyo wong sing zikir la ilaha illallah gak bakal mlebu neraka, mesti mlebu swarga. Ada apa di situ? Wong kata-katane mek la ilaha illallah. Watab martabati watab jini martabati somadia lan jelentrehno tingkatane surat as-somad ya kul wallahu ahad ala sa'iri suar ngalane ngatas kabing biro surat-surat wal ayat biro-biro ayat ungkik kul wallahu ahad nubiko kok iso ngalane surat-surat sing dowo-dowo kaya surat kawitan dewe bakoro dua wane sakmono kalah mbek surat kulu mbek sak jendian dewane ada apa itu ini contohnya ini sama di mas sak neker mas sak neker itu ngalano watu sak tregandeng watu sak tregandeng regane mbek piro kalah mbek mas lho sak neker
iki contone gampangane. Wa upayinan rangno sapa ing wa malan barang wa malan sifat-sifat mau sifat barang tuwa wa ma tuwa wartia kakir hiam al-madrubah kang den seneng ya apa wartia haka lan bukan kok budalan irtia roha emang budalan lan budalan sirah mana asli ya kok ngeringungi roha budalan lil khiyam maring berapa kemah-kemah kono utuh kemah no kono al-madruba kang den pasang den toto kene ala khawasil amik ing atasi pinggir-pinggire al-amik cara saiki amik makne kan jero kali-kali kang jero te bengawan-bengawan kang jero masang kemah sampe diruangi ping rialat kok untuk mencari wahdaniyah Gusti Allah siji tanah amik wal hijaz tanah hijaz wa ilal kubab lan maring piro-piro kubah-kubah kubah gak ana cara Jawa ne ya omah sing dipasang kanggo emperan ngarane kubah cungkup-cungkup jero biyen wae kubah cungkup ya kenek cungkup padha wae gak ngerti sampean al qoribah kang parek minjani biko usaini au adna suara rai ko bako usaini au adna ke Quran minjani suara rai ko bako usaini au adna iku cara saiki apa kan Koba kausaini sak cemlorote kausaini panah luru au adna tolue parek sindiran Al-Quran panah sing ditarik itu kanggo anakno iku antara benangnya barengan kan parek wadarika utai mengkono-mengkono bikodri bikudroti wadarika utai mengkono-mengkono waktar al-tua ngarpe ya hakikatul wahdaniyah kabeh iku dritantan kekuasaan ing Allah jalla jalla wa aku ngapa keagungan ing Allah. Pan aku lu ngucap kita wis saiki jlentren kok angel temen kejero niku. La ilaha illallah. Bal balik la ilaha ora ana pangeran ilah wa kejaba Allah. Wa wa la ilaha illallah kubabun sholihun. Babun lawang sohihun kang bener layuf tahora dan buka apa bab apa lawang illa lil mustaqin kejobo ketiwong kang podo bronto-bronto kabeh la indah lemur kwa lawang sing tertutup ini wong gak niat gak iso kebuka malaysia tadi Islam gara-gara la ilaha illallah pintu antara kafir lan Islam dibuka la ilaha illallah wa yajabulan den duna alaihi wa yajabu lan den aling-alingi duna aliyai ono ara-arai keluhurane babun kena la ilaha illallah kena
ayununa tiapa peningali wong kang podo ngawas-ngawasi kabeh. Saking mulyane la ilaha illallah. Ada apa di situ? Wong-wong gak mampu untuk ngawasi ada apa dalam kandungan la ilaha illallah. Kek moco sepisan bidusone di sepuro kabeh. Ganjarane numpuk gak karuan. Ndak mampu menungso. Wa afhamilan pengertian-pengertiane an-nadirin. Falaisa ora ana kullu sirrin apa sekabing rahasia jaza kang menang. Apa ayuf saya dan biwarakno dan umum no posir. Walakul lufasin lan ora sekabeng fadlin keutamaan. Yutamana kang dan arep-arep opo fadlin. Kok di pedot tangan gampangane. Wis pokoknya saking dure rahasia la ilaha illallah ndak bisa diceritakan. Para keutamaan yang tidak ada tandingane ya sembuh keduren. Nah penceritaan kandungane la ilaha illallah. Bahkan wa ifsa isri rububiyah utai jelentrehno rahasia-rahasia tatananing Gusti Allah sing la ilaha illallah. Kufrun dadi ana kekufuran. Yenara dhuwur-dhuwur jero-jero malah dadekno engko bongkar rahasia Tuhan. Sundadekno kemusyrikan. Fa idza qulna nalikane ngucap sapa kita. Ifsa usiri rubiyah utawa njlentrehno ngumum-ngumumno kenek rahasia-rahasia tatanan nang pangeran. Kufrun dadekno kekufuran. Sama membongkar-bongkar rahasia Tuhan dadi anu membingungkan dan membongkar la ilaha illallah lebih bingung sama. Fa ifsa usiril ma'iya al-waya utai biwara no teng umum no rahasiane al-ma'iya sartaning Allah Gusti Allah iku karo sopwai sing noto kabeiki wal huyah sejati ning Allah la ilaha ma'iyah ilallah huyah iku bingungi kok nyatane Gusti Allah dhewe malaikat duwe nabi di swarga di neraka lha kita kaya apa nek diterno dadi ana kemusyrikane kenapa Gusti Allah butuh malaikat Jibril Mikail wal ijad lan mujudaken oleh mujudna Gusti Allah. Iku amblakule notok fil kufri dadekno kekufuran, kemusyrikan. Wis gak usah dibakas. Kenapa lho? Gak iso dadekno ilallah sampean. Mesti eling mulai ka Jibril Mikail ganjaran dosa walayak falan ora samar apa anaman saal kufri saat temene cukuling kekufuran. Kenapa sampai tadi kemusyrikan ibda'un wa asya ilahi biqauli ibda'un yaiku tetap no bid'ah perintah-perintah lakon-lakon sing kanjeng Nabi jaman kanjeng Nabi ga ono saiki male ono bid'ah termasuk onone mulai kajibil asalnya gak ono male ono kanjeng Nabi asalnya gak ono male ono perasaan kaya ini senimbulongku dadi kemusyrikan no kelas tinggi lho iki kelasnya iki kelasnya sejati pada orang saya iki wali ini Gusti Allah di percayaan ono sing nekak no duit liane Allah kok termasuk kemusyrikan tingkat iki lho jadi pada orang tingkat sampean wa asyara isyarah sapa kanjeng Nabi ilahi maring ibtaun biqauli kelan dawe biqaulihi dawe kanjeng Nabi alaihi salam inna minal ilmi kahi atil mahzun
Kanjeng Nabi ngendika sak temene kustangan sing ilmu kahai atil mahzun kaya tingkae barang kang kasimpen. Ilmu kaya sesuatu yang di dalam tempat yang tertutup. Itulah ilmu. Ilmu kan pancarane Gusti Allah. Layak arif orang ngawruh ing ilmu ilal ulama angin para ulama-ulama. Ulama wong sing iso. Kenapa saman iso yang ke Gusti Allah sing mancari? Saman berarti termasuk ulama. Bilahi mara Allah Ta'ala. Pas ya sabik anak kalau mahau tahu judaka. Pas mak mongko ngrungokno sapa sira. Ya sabik wong kang disiki. Mesti rumangsa-rumangsa iso dhewe alau anaka sak temen iso lama hauta. Wujudaka. Wa mahak tahu. Zahabat angka. Lamun busek sapa sira wujudaka ing wujud sira. Wa mahaka nglebur sira ing wujudaka. Wa an ru'yatika sangka ru'yah sira. Pandangan-pandangan sira. Jajal saiki wae sampean wis lho dadakan wis sirna mati lho jasmanine ilang kadang-kadang elmune kemana. Wa amalan sangka barang siwahu. Ing sakliyane wujud agama. Layang kasih bola kau orang kebuka ke tuh siro siro asra perahasia yang rahasia al musyarkang dan isyara nopo ilaya al asro li an nafi kolika kenapa saat temen kue dalam pengucap siro lama awujudika ora satane wujud sampean iku tanah kudun pertentangan aklion kang bungso akal. Wa kufronan kekufuran iskion kang bongso bronto jare. Kesaman rumongso duwe ilmu, rumongso pinter, rumongso apa iku padha karo kemusyrikan. Kaya-kaya ana maneh sakliyane Gusti Allah sing iso nulung sampean paring sampean lantaran ilmu aku iso ngene lho. Lantaran iku dadi membingung kabeh iku bukti ana ilal iku angel kabeh iku la ilaha. Dul ana ilal iku angel angel dadakan. Ngomong gampang lho la ilaha illallah sapa gak iso bukti ana angel. Fafa mongko ngerti yo sira. Tusip mongko bener sira. Al isyara isyah ghoribaka angel. Isyare ku angel untuk buktekno la ilaha illallah ternyata angel itu dudu. Buktekno illallah iku sing angel. Wa amasane ampun tawe pendapat kedua yo. Wa wa ta asani iku allazi bihi. Wa fi allazi yaiku apa ilmu-ilmu kan ada bihi wa fihi kelawan alladhi lan ing dalam alladhi tulu'u fajri ulfah utai munculi fajari fajar mencorongi fajar isu al-ulfah wal-mukasafah al-ulfah condongi hati wal-mukasafah kebuka ing hati malah yang kuso oleh bisian-bisian senok jurune ati al-mukasafah mari kebuka ing ati anaro kang anaro kidam walujub anaro kang madangi opo fajrul ulfah al-kidam walujub mimbaini su'abi hukmin Al-Qidam yang langgengnya Allah walujub lan wajibing ya anani Gusti Allah mimpaini
su'abi hukmen antara cabang-cabangnya hukum wa asroril waqtaniya rahasia-rahasia siji ning Gusti Allah. Dadi malah iso muratine. Lah kabeh teko ndi ya Gusti Allah sing nata malih nika. Wal isyaron isyarah. Wal asrar rahasia-rahasia. Kumunculé wa amma mabadil wadi al awal fasal fihi sabila tahqiq wa amma mabadil wadi habis waktunya kami akhiri wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.